Bismillahirrahmanirrahim. Wa in talaqtumuhunna lamun megat sira kabeh guna ing nisa min qabli antamasu saking sause yen to mbepok sira kabeh ing nisa mesti kumpuli. Waqat faratum hale temen wis nentokno sira kabeh laguna maring nisa faridotan ing ketentuan artinya nyebut jumlah mahar. Ditolak sedurunge dikumpuli tapi wis nyebut jumlah mahar. Fanis puma farotum mongko wajib opo separone mahar. Karena urung dikumpuli maka wajib bayar separuh. Ora. Jibu dikse wajib opo nisfu laguna manfaat kedua nisa. Warji ulan bali lagu mari sira kabeh opo nisfu separuh goreng dikumpuli. Illa ayafuna kecuali yen to nyepuro sapa zaujat. Artinya separuh itu pun kalau sing wedok bebas mergo ngrasa urung dikumpuli iku ya dadi ora wajib total. Separuh gugur krana urung dikumpuli. Sing separuh gugur iso gugur maksudnya. Mergo di sepuro dibebasno. Ini kalau balik ini illa ya'funa kecuali nyepuro sapa nisa. Zaujat. Fayat ruknahu mongko ninggal sapa nisa hu ing nisfu. Aw ya'fuwa utawa nyepuro. Iki wae ngaji ngalim ben matur ngeluwak lah. Santri senengane ngaji kudu ngomong sajak karo mantep ben ngaji ngeluh ngaji fikih. Betul ngeluh ampang. Iya, ya ora ngeluh. Kiai iku kang Rumanto kula nu trauma. Kula nu wong alim sing trauma. Anggere wong alim Pak di posisi setengah dukun. Wong parek ku ben Biskine jembar tolak balak orang ajar. Aku lagi ngaji ngalim. Enak kayak dukun. Wong ngalim pak tipe saya setengah dukun ya masyarakat. Aw ya'fuwa utawa nyepuro. Sopo Allah di wong. Ini semula istirahat. Utawa nyepuro sopo Allah di wong biadi kang iku ing dalam kendali lagi tangane lagi. Ukdatun nikah te akad nikah. Wow tay Allah berarti udah tunaikai pak azauju bojo. Di Quran niku aneh. Fayatruku molko tinggal sopo zaud laha manfaat wa laha lam itu manfaat laha kedua zauja al-kula ing sekabiane. Jadi ngeten maksudnya surah masalah ya. Kemungkinannya ngeten karo mantu. Misalnya sampean pas nikah nyebut mahare 1.000 atau 1 juta. Saya menikahi kamu dengan mahar 100 juta. Nah, setelah 10 hari sebelum kumpul dipegat, ya, dipegat itu kemungkinannya 2. Karena yang separuh itu wajib ditasmiyah. Jadi mahar sing 50 juta itu menjadi wajib karena sudah disebut. Jadi setelah disebut 100.000, itu sing wajib karena disebut fani suma farotu. Wajib bayar separuh persen. Separuh atas nama kita sudah menyebut mahar, berarti wajib bayar separuh persen, 50%. Nah, sekali wis dikumpuli berarti jadi wajib sekabian. Paham ya? Karena ini belum dikumpuli mingkop di antama sunnah maka wajib 50%. Nah, wajib 50% ini kemungkinannya masih 2. Ya, illa ayafuna. Wajib 50% pun ini mungkin gugur. Misalnya sing wedok mas berhubung sampean rong ngumpulis bebas kabeh. Berarti kemungkinannya sama sekali. Atau malah semuanya. Yaiku illa ayafuna berarti sing wedok bebas nuwes mas gak usah mahar-maharan wong kowe rong rasakno aku. Berarti bebas kabeh. Aw ya'fu alladzi biadi udatun atau sebaliknya dari Kang Romanto. Wis kadung tak sebut 100.000. Ya situ 100.000 kabeh lah pek kan kabeh. Paham? Ngeluh aja. Jadi kemungkinannya malah loro. Kemungkinan menjadi tidak wajib total karena dibebas nasi itu. Atau kemungkinannya malah tetap 100.000 karena sing lanang ngekeno kabeh. Iku jenenge au ya'ful ladzi biadi udatun wa huwa azauju fayatruku laha al-kulla. Jadi bojo lanang ninggal nolaha manfaat kedua zauja al-kulla ing sekabi. Jadi kabeh mesti disebut 100.000 ditarik meneh 50.000. Paham ya? Nah dari Quran wa antafu utawi arep yen to nyepuro sira iku akrabul parek li takwa maring takwa.
Ini prinsip dasar Quran kamatun. Jadi kue nyepuro itu luwe apik. Artinya ngaten karo mantap. Mental dasar sing disarano Quran iku nyepuro, nggih gampang. Artinya sing lanang yo disarano nyidakno kabeh. Tapi sing wedok yo dikei saran ngefasno sing separo. Dadi padha-padha untuk syariat apik. Dadi nek iso wa antakfu akrabul taqwa wis agak gampang. Dadi sing lanang yo dikon ngurbano hae. Sing wedok dikon ngurbano hae. Dadi kon nggih gampang. Terus paham ya? Dadi Quran pegatane diatur. Terus ngendikane Quran meneh wala tansawul fadla bainakum. Aja lali sira kabeh al fadla ing keutamaan bainakum kang antarane ira kabeh. Di kue ku aja lali keutamaan sing terjadi antarane kowe kabeh. Wis keutamaan contoh paling gampang ini karo mantu. Kadang orang alim ditakdir sugih, utamane di duwe, wong alim ditakdir gak sugih. Lah nek wong mikir keutamaane dhewe-dhewe nyendonya gak bar. Misale kok ngene. Pak Kiai ku kere di mantu aku sugih kok mlentene ra karuan, padahal dekne iku sepeda motor sing nukokno aku. Lah sing kiai ini, anake bajingan ora ndek nasab. Entuk aku muda kelas kok mlete. Repot nek jenenge. Lah kudune ra ngono, jangan saling melupakan keutamaan antarane sira kabeh. Misale kamadun urung alim, sing wedok urun omah. Dadi saling urun. Artinya gak oleh utama apa lupa di antara kelebihane masing-masing. Dari itu kok terbabas pegatan terus ajur-ajuran kok model ini maju. Wis dikak nolak diangkuti mulai. Sing wedok orang di pegatan wis gede calon bojo repot. Nanti orang musim kawin, musim buka tak terkenal temu di. Wis kasus ngene wis repot ngene. Di Quran iki wong syariate apik banget. Dadi fani suma parot tume iso illa ayafuna gugur total ke sing wedok gugur utawa malah entuk to total aw ya'fal ladzi biadi udadun neka wa antafu aqrabul taqwa wala tansawul fadla bainakum innahu hasatan wa ta'ala bima ta'maluna kan apa sing nglakoni sira kabeh basirun ningali wae ra situ dadi jimat wae Quran ning arepe kula dadi ngalim dadi gak dadi jimat arepe kiai sepuh dadi jimat iki kudu nak diwaca gue seneng wong, terus wongnya ngene sih dosa itu karena ada di jimat dosa kecuali menggaitkan ayat magian sebagian itu jimat gue tombol nenggene orang jimat ayat madaniya orang jimat anane keputusan hukum enggak ayat madaniya tak ceritani ibu ojo iki mari ngene saya kira ono engko nganti engko juz 16 wonten nggih Arman wonten enten ayat madaniya mboten enten jimat mboten hukum mboten carane pegatan carane perang carane mimpin wong bojo nak mati piye kan bakas pegatan engko bakas nak ditinggal mati itu lengkap jadi wong wedok sing rondo krana pegatan ana rondo krana ditinggal mati engko terakhir ana kiai sing ngersakno rondo dibakas kabeh. Jadi jelas artinya gak jimat kan paham gak batin artinya gak apa gak jimat jelas hukumnya ngarepe dukun Quran wacane gone pelor kon nguntal ora ana hukum wa kudu apa bima tak maluna basir hafidu jaga sira kabeh ala sholawati ing pira-pira salat iku jaga tenanan Ail khomsi tegese sholat limo biada iya kelan nakani sholawat fi awqatiha dan biro-biro waktune sholat sholat itu juga sesuai waktu ini wa sholatil wusta lan juga yang sholat wusta rata-rata ulama ngendikan iya di sholat wusta wa nasur sholat ngasar rata-rata ulama berpendapat sholat wusta ngasar waku mulan jumenengo sira kabeh lillah krana Allah qanitin khale wong sing taat kabeh jadi kowe iku jumenengo ning Allah krana taat. Terus kila mutiin tegese sing taat kabeh. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi kullu kunutin fil Qur'an fa wa ta'atun. Utai setiap lafaz kunut fil Qur'an ing dalam Qur'an fa wa ta'atun artine taat ora kunut modelan mboten. Wah lafaz kunut sebut Qur'an ora kunut bar kok mboten artine apa? Taat. Oh antum kromo bebas angger kunut bar subuh terus angger kunut ning Qur'an artine apa? Kunut subuh mboten. Wae kunut ning Qur'an artine apa? Taat. Ya kados tenggene Sayyidah Maryam misalnya wakanat minal ko nitin maksudnya wakanat ana sapa Maryam minal ko nitin setengah wong sing taat. Dadi kullu kunutin fil Qur'an huwa taatun artinya taat. Fa in khiftum wa qilalan den dawuhna pengene sakitin tegese meneng kabeh hadis Zaid bin Arqam kunna natakallamu fi shalat.
Kuna ana kita gunata kalamu ngomong-ngomong kita fi sholat ing dalam sholat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat. Fa umirna maka den perintah kita bisukuti lan meneng. Wa nuhina lan dicegah kita anil kalam saking omongan. Jadi dhisik sahabat itu nak sholat mbek omong-omongan kok cacile. Kok cacile ketonggo nak sholat mbek omong-omongan. Nah iku dhisik sahabat ki ngoten. Mulane kula sering ngomong teng Ahmad ya. Dadi kiai iku keliru Kang Romanto nak ngaji fikih tok. Fikih wis vonis, kudu ngaji sejarah. Kula baleni karo mantu, fikih wis vonis. Dadi vonis misale kowe nak salat kudu meneng, nak obah ping 3 batal wis vonis. Lah nek maca sejarah mboten bedone. Ternyata zaman Nabi sahabat lah dhisik sedurunge terpelajar nak salat omong-omongan to. Artinya kan terboten kaget kan? Ambek masyarakat sing kita dakwahi mboten apa? Kaget karena ternyata ada proses zaman Nabi pun ada proses. Ya kunna natakallamu fis salat. Kunna ono kita natakallamu omong-omongan kita fis salat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat fa umirna maka den perintah kita bisukut wa nuhina anil kalam. Jadi tahu ono periode di mana setiap sholat itu sahabat tidak omongan, paham? Jadi beda kamu rasane pengiai itu beda, artinya terus gampang maklumi, gampang berproses cara bahasa itu lagi. Nah yang menanggung fikih kan langsung vonis sholat omong-omongan, sholat rubuh gedang batal gak sah, wah vonis di kabeh ono prosese. Fa in khiftum mongko lamun wedi sira kabeh bin aduwin sange musa au sailin utawa banjir au sabuin utawa satu galak fari jalan fasallu rijalan mongko salat sira kabeh rijalan hale mlaku-mlaku au rubanan utawa hale numpak. Jadi kowe nak dalam keadaan perang kowe salat mbek mlaku jek ambek numpak. Jam uroki benderu banan jam elafat rokib kaifa amkana hale kaya apa kongang mustaqbilil kiblat hale madhep kiblat awiriha terus aliyane madhep kiblat. Desa perang salat ya madhep ngetan madhep kulon. Faida amintum mongko nalikane ngrasa aman sira kabeh fazkurullah mongko ilinga sira kabeh Allah ing Allah kama alamakum kaya oleh mulang sapa wa kum sira kabeh maing perkara lam taku kang ora ana sira kabeh ku tak alamuna iku ngerti sira kabeh. Di Quran itu aneh, jadi bakas pegatan terus bakas sholat. Terus bariku waladina yutawfawna minkum. Terus bakas pegatan meneh. Mau kan pegatan kalau ditolak ya. Kalau balik balik Kang Romanto Kang Ahmad Dirnya, wow pegatan karena ditolak. Terus diselingi sholat. Paham ya? Diselingi sholat. Terus diselingi lah pegatan karena mati. Saya ini waladina yutawfawna minkum wadaruna as wajan itu diselingi rondo sing karena mati. Sing sakniki lho, waladina tafana berarti napa? Rondo sing krana mati. Lalu kalau nanti mau teng Mizan Kubro. Ini cerita wali. Jadi Mizan Kubro dikarang oleh ulama sing terkenal wali Imam Saroni. Nah, teng kene pondok terkenal. Kita tahu kita Mizan Kubro. Ngalim. Di Mizan Kubro kitab sing dikarang wali cerita. Hubungannya nikah mbek salat itu dekat. Termasuk cerita ayat ini. Kenapa antara nikah sholat dadi ana sita. Zaman ulama riyen nak berkumpul bojone selain adus iku sholat. Mergo piye wae wong ngumpuli bojo fi surati sujud ya adam yen sampai dia itu menemukan sirine. Jadi nikah itu selain karuan paling ndak fungsi bojo. Mulane sampean karo mantu nak kepengin roh fungsine bojo, ngono iki cerita. Terutama enggak golek Lukman sing ora kawin. Kowe nak kepengin roh fungsine bojo ben regani iku gampang. Iku sing nyuwargakno kowe. Mulane wingi kan kalau ngaji kan wawu ya tu ilal jannah. Jadi kawin niku ning gone Quran bahasane digenti ilal jannah. Bojomu ngajak maro suar. Paling enggak sampean yakin kita ini punya nafsu, punya syahwat. Paling enggak yang menghentikan kita zina itu istri. Jadi sampean nak ngurmati bojo aja krana bojomu wedok. Nah iku kadang kecepelekno. Terima wong wedok tak nafakoi tak cukupi. Tapi nak sampean melihat itu yang mengamankan kita dari zina, dari pasar kembang. Putus ketara akhirat, Allah ya seneng. Mereka sambil melihat bojo itu sarana untuk taat, paham nggih? Kanjeng Nabi nggih seneng. Mereka banyak dawuh Nabi fa innahu aqadul basar wa ahsanul farji. Kalau baleni nggih, Allah ya seneng. Pancen Allah kersane nggih ngoten, kersane nikah berazina. Nabi nggih seneng, istilah dasare Nabi fa innahu aqadul basar wa ahsanul farji. Tapi nak sampean ndelok bojo model awak. Bojomu ora nggawa apa-apa, nek bojone iku ya nggawa apa-apa. Bar lempon sampean dadi Yahudi. Lho ki mboten sakniki kita ku santri tapi kalah tradisi wong apa?
Tiro tangga rapi dadi sugih. Lah iku ya go-go bojoku ngomong tok. Ya repot tenan. Bodoh tenan kita dadi santri bodoh tenan. Berarti sampean anut adat santri kan, adat awam. Jadi kita santri sing dididik Allah. Jebule enggak tradisi apa ngono to. Tradisi awam kan. Karena cara Allah kan jelas, nikah itu sarana untuk tidak zina. Cara Rasul sampean dari hadis fa illa wa ghadril basar wa asanulil. Nah artinya ngeten, bojo peristiwa penting tenan itu paling tidak sarana untuk menghentikan kita dari zina, untuk dari jelalatan, jalan zina awduril basar. Dan mulai saking sakrale dijajaro sholat. Ika dijajaro sholat dengan mantap berbakas bojo, bakas sholat, bojo meneh. Terus sampai Imam Sa'roni ngendikan, wong saat ngumpuli bojo, piye wae ana suratu sujud li adamiyin, bentuk sujud ning anak Adam, dan itu riskan. Nggih, riskan cara hukumnya Allah. Nggih. Berhubung riskan cara hukumnya Allah diwajibno mandi besar. Yaiku nggo ngilangi. Dadi nikah itu kan halal. Ngumpuli bojo nggih halal. Tapi meskipun halal ana surah sujud li adamiyin kalau balen iki. Ada bentuk sujud li adam. Mulane nggo nebus niku didus banyu gede terus nek iso salat. Paham ya? Artinya salat itu untuk mengingatkan lagi bahwa pada akhirnya kita ini hanya sujud lillah. Paham ya? Untuk nganggo teori yang pertama apa Kang Ahmadin ya? Nikah itu ujung-ujungnya tertinggi adalah untuk menghentikan kita dari zina. Berarti sakralitas nikah itu ada karena kita niatnya menghentikan dari zina. Mulanya Allah bakas. Malah ini malah terluwih jorok meneh ini sa'akum hartulakum fa'tu hartakum anak situm. Tapi aja delok jorok itu tadi karena itu kefiah kita menghilangkan sebab zina. Paham ya itu mana cara Allah kita tetap sakral karena itu melihatnya tarkus zina. Jadi wes apa pad? Quran bakas ngono barang. Mungkin sakit karena itu meninggalkan zina. Ngono paham gitu. Lan iki dibakas antarane salat. Paham enggak Pak? Nanti gampang untuk menghormati pada istri itu. Hormatilah ning Allah itu. Jadi atas nama itu sarana kita meninggalkan zina. Enak sampean. Allah ge seneng Rasul gitu. Ora usah kakan wiridan lah gampang wali sampean ngono. Timbang kakan wiridan tapi delok bojo nyesat. Bojone iku ya gowo iku. Itu ora apa-apa, wis dosa tenan. Wis entek wiridan, ora wali. Iku sampean gak sesuai jalure Quran. Ada rapat wiridan gak kula malah gampang wali, mergo jelas dadi konsep nganggo Quran. Fa in khiftum. Paham ya? Jadi saiki bakas rondo sing rono mati. Jadi mau rondo pegatan, saya kira rondo krono mati. Waladina te wong akeh. Yuta fauna kang den pateni si ladina minkum. Wong sing ditakdir mati. Wa daru naswajan lan tinggal bojo. Fal yusu wasiatan, mongko wasiato sapa alladina wasiatan kelawan wasiat. Li azwaji maring bojo-bojone ladina. Wasiat sing isine apa? Mataan. Sing isine ngekeki seneng-seneng ning bojo mati se perkara ya tamat tanah kang iso seneng sapa azwaj bi kan wa minan nafaqati sange nafaqah wal kiswah paling gak ilal hauli itu muka maring setahun. Jadi Quran duwetel Kang Ahmad dene bakas hukum. Jadi kan ape mati dene terus ngomongin ning anak ning mertuam kabeh dunyaku paling gak setahun ben dinikmati bojoku terus ujung janggal mati apa masalah tiga apa. Tapi nek konsep Quran jelas kan. Dadi wong nek ape mati kudu wasiat nggih mataan ilal haul ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswah. Dadi jelas hukum-hukum Quran itu jelas. Nanti nek ape mati ojo mati ngomong tok dipendem gak ninggalno apa-apa ten ben bojone ku seneng paling gak nganti setahun dan bertahun berapa pindah apa. Jadi jelas ana hukum. Dadi ape mati wae cek ketiban hukum. Rupane kon wasiat. Nek iso nyenengno bojo nganti pinten Armanto. Tak niku Quran. Dadi wong mulai lahir sampai mati ku cek nggawa hukum, nggawa aturan. Saman percaya to nek Quran gak jimat. Ora ana jimat hukum. Dadi jelas. Kowe ora baleni balik wong sing mati ninggal bojo iku hukume wasiatan li azwaji mataan ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswa ilal hauli. Paling gak nganti setahun. Kowe ra ikhrat, hale tanpa ngusir. Dadi ojo kok aku nek mati ngomahi wekku, lah wekku kok bapakku, lah dulur-dulurku berhak piye nang metu bar. Kowe ra ikhrat jeneng hale tanpa ngusir.
Ghairu mukharrajatin tegese tanpa den tokno mukhrajatin. Ghairu mukhrajatin tegese hale tanpa den usir min maskanihin. Nah, saking omahe zaujan. Jelas hukum jelas. Paham kan batin? Nanti Quran itu jelas hukum tatanan. Nanti ra iso dikejimat. Engko nak bar juz 16 menawa jimat saiki ora ono nganti juz 15. Fa in kharasna mongko lamun metu sapa nisa. Fala junaha alaikum. Mongko ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh. Fi ma fa'alna fi anfusihin bi ma'ruf. Tapi nak metu karepe dhewe sing pertimbangane iku ma'ruf. Nggih, sing pertimbangane ma'ruf ora apa-apa. Ya, contoh paling gampang ya menyangkut IP lah. Cara zaman akhir contoh paling gampang ya IP. Bojone wis mati tetep tengok aku kumpul IP ya mati. Kumpul IP ku nak rukun ya bayar selingkuh, nak tukaran bayar rebutan warisan. Nak pertimbangane iku ma'ruf ya ora apa-apa metu lah. Lagi mergo IP sekali nih mati ra harame ipar. Ngene iki pokoke kula ngaji fikih. Harame ipar gak haram sing selawah. Krana faktor dulur. Mulane ngeduni boleh. Jadi sampean kawin. Mbak Yune mati kowe ora oleh ngeduni. Mergo harame iku min jihadil jam'i. Paham ya? Harame ipar haram krana kan gak oleh ngumpulo sedulur. Jadi sampean rabi mbek bojomu. Kowe ngawini adike saiki kan gak oleh. Tidak bojomu mati. Ngeduni gak oleh. Jadi harame iku gak haram sing abadi. Haram min jihadil jam'i. Lah saiki nak sampean mati atau bojomu mati iku niku mau ambek IP iku nak rukun riskan selingkuh. Nak tukaran riskan rebutan warisan. Lah iku nak metu kok krana pertimbangan iku, pertimbangan hukum iku gak apa-apa. Fima bil ma'ruf, metu sing api-apian iku pertimbangan hukum. Iku ditenan, sak lanange matrus waduh wayu bojone mati sama. Santrine kuat, waduh. Pak Yai iman pas-pasan ae kumpul IP. Utawa wali. Bojone kumpul IP lanang gandeng. Oh. Jadi pokoknya penting pertimbangannya ku agama. Iku minimal pertimbangan tarkus zina. Wah, wis pokoke zina kudu dihindari. Jadi orang sekedar urusan nafkah, tapi ya pertimbangan hukum dipertimbangkan. Nomor siji pertimbangan hukum. Jadi Quran buakas nganti potensi kuno. Jadi potensi sing ndi lah sing apik ku piye maslahate piye. Nah zaman akhir pertimbangan itu ya maslahate tetep bentuk omah. Mergo nek sekali metu malah terus rantuk bagian bar. Hukum wis ilang. Bagian dipertimbangkan bagian. Mulane pangeran ora. Pangeran kalau balik ke santri zaman akhir. Wajine tenanan jebule bareng tuwek pertimbangannya ora hukum tapi napa? Bagian. Wawa uti apa? Kau apa di sepuhan sama zaman akhir. Wawa uti apa azizun. Iku dat sing mulya hakimun dat sing bijak. Jadi mau nanti detail. Jadi azizun hakimnya Allah itu saking detailnya nanti dibakas. Hakim bijak. Jadi hukum-hukum detail itu dibakas. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lan iku kedhe wong wedok sing wis dipegat. Mata'un itu ya di hak mata. Walil mutallaqat lan iku kedhe wedok sing dipegat. Mata'un di hak disenengno bil ma'ruf lan apik. Dibebas dipegat terus ora dikai hak-hak boten saged. Tetep kudu untuk hak mata'un bil ma'ruf haqqan. Hukum iki wajib alal muttaqin. Momene cek bojo to, malah wajib. Mesti dipegat iki wajib mata'un bil cek bojo mbuyute wajib. Karena nak dihitung kontrakan, nanti manggon per tahun bayar piro malah. Jadi senafakah bayar kontrakan malah larang malah. Kadari kayu bayinu wa lakum ayati la'alakum syakir. Jadi wajib membayar malah ke. Selain wajib nafkah, nak dihitung kontrakan per tahun bener nggak Ruanto? Ya yang penting dicatat mana? Iya dicatat. Suwatet itu. Kita kok dapat macam terpeke-peke kok terhukum ya. Jadi nak itu golek nafkah dhewe minangka utange sing lanang tau ngaji ku ya. Tak tau ngaji ku lho fikih kok ngoten. Oh ya iku lakoni aja ngaji tok maksud. Wajib. Dicatat ya. Ya. Dicatat tok ya dibayar. Kasus tok. Kadari kayu bayinu wa lakum ayati. Lagi terusan itu ning la alakum takilun. Dadi ayat iki mbok lakoni ben kuwi duwe akal. Dadi nek dilakoni mbah hukume kan diwalik kan. Paham nggih? Ayat iki tentang nikah, tentang tolak, tentang aturan-aturan nafkah itu ben kuwi duwe
Akal. Nanti karek sampean wingi ngukur awake Kang Fadun, ndek akal ora awake. Berarti mangsamu guyonan, menyangkut hukum perkawinan itu gak guyonan, dibakar detail karo mantep paham. Dadi mane kula nyuwun ke tobat jenengan-jenengan. Dadi guyonan-guyonan zaman mondok ku lereni Kang Romanto iki guyonane santri. Supaya ngalim di bojo juga enak numpang mertua lereni. Iku melanggar aturan sing baku iki dibakar Quran sampai detail. Dadi guyonan ku fasik tenan. Ngeri elek kowe. Guyonan-guyonan pondok supaya kumpul mertua melok bojo wae. Quran bakas nganti ngene lho. Ah ngeri lho karo mantu. Bakasan iki gak ngeri ya. Quran lho iki ora sekedar karangan Imam Syafi'i, Imam Nawawi mboten. Terus terakhir ditutup lalat tak kilo gak ngeri kan. Lha iki kula ora gawe-gawe lho sampean maca dhewe. Nggih koyo ngene iki. Tadi taruhane kula alaku. Lagi lho, sampean nangen-nangen dhewe gak dolanan iki. Ngono, lha kiyaine kadang nggo syariat yo ngono. Kowe nek ngalim manfaat lah. Di mertua sugih apa hubungane? Tak kiyu. Taruhane ngeri kan, Pak. Mboten guyon niku kula tenan. Jadi mboten angsal guyonan. Kula fanatik menyangkut hukum mboten. Bojo kula gondang putu sida kiri. Kula kan manggon sida kiri pondok paling gedhe ning Jawa Timur. Kula mboten purun. Bojo kalau sing lanang jelas. Numpang kata kilo. Lho tenan hukum lek gak guyon. Dadi guyon-guyonan zamane pondok leren dosa. Paling gak tak kilo. Tenan ya. Lho cak wong ape mati cek ndek kewajibane karo mantu kan jelas ape mati lho cek kena hukum waladina yutafona. Ape mati cek ono aturan iki cek ono. Kena ape mati ngene. Itu jelas. Alam tari ladina kharuju min din wis bakas perang. Dadi rapati nyinggung wong. Bakas perang kan netral. Alam taro ana ora ningali sira ilal ladina maring akeh kharuju kang padha metu sapa ladina min diari. Sange omah-omah aladina. Wa hum ta'aladina ulufun beribu-ribu. Hadar al-mauti krana wedi mati. Lihat sekelompok orang sing keluar dari rumah krana wedi mati. Iku zaman Bani Israel wedi taun, wedi pagebluk. Jadi cara sampean itu gara-gara wedi tsunami terus wong migrasi saka pinggir laut. Wedi mati. Nah, Allah tersinggung faqala lahum wa mutu. Mati pisan ora wedi mati, mati pisan. Suma ahyakum mongko nuli nguripna sapa apa hum alladzina. Jadi kadang Allah ya lucu ya. Dadi wong nak wedi mati malah diparingi mati. Mergo kuwatire Allah. Wedine mati karena sebab. Padahal ujung-ujungnya sing mati ora terserah Allah. Ya kados wingi annal kuwatan lillahi jami'a. Jadi bolak-balik mun kula matur teng jenengan. Allah itu menghitung min aslihi. Kula baleni malih. Ini balik teng tauhid. Jadi enak kamat dene rapati nyinggung sampean wong tauhid tak bebas. Nah urusan muasyarah lanang wedok jan ngeri, sensitif dibahas tenanan mek Quran, dadi malah repot. Iya bakas tauhid mon, saniki bakas tauhid. Ini ganti pasal tauhid. Wong wedi mati iku cara Allah iku kemungkinane kali. Wedi mati krana wedi dosa misalnya. Berarti wedi krana Allah, krana hukum. Ana sing krana sebab karo mantu. Dari misalnya lagi rame-rame ini tsunami, seakan-akan yang akan membunuh kita itu tsunami. Termasuk tragedi terus. Nah, Yogyo kan bejo, enggak lode wedi guys itu tsunami. Kan wonten lumayan. Engko rame-rame ini busung lapar wong mati busung lapar, rame-rame ini virus wedi virus. Tapi nak cara Allah ngitung min aslihi. Nak cara Allah kuwi wedi mati ya krana Allah. Tapi nak manusia selalu terkontaminasi oleh sebab-sebab lahir. Misalnya kalau waya pagebluk wedi pagebluk, waya perang ya mati wedi bom. Lah Allah itu ngitungnya min aslihi. Ya itu tadi kalau sering matur teng jenengan. Nak cara Allah itu hidup itu peristiwa. Jadi misalnya kok ngeten. Kula ora di duit, ora di beras. Wong kula menuso mesti mikire kula bahak gak mangan mergo ora di beras, ora di duit gitu. Lah repote cara Allah ngitungnya mboten ngoten. Uripem lho, iku wis peristiwa. Dadi kowe iso mangan ora anak urip. Kowe cek tak kei urip. Dadi cara Allah wis membuat sebab mangan. Sebab iso mangan lho, Pak. Urip kan, tapi karena sebab urip itu sudah kita punyai, kita menyoal beras gitu. Karena tidak punya beras tidak bisa makan. Tapi nah cara Allah buat ngitungnya itu langsung urip. Urip itu sudah satu peristiwa yang menjadikan kita bisa makan. Lah cara Allah berarti kudune sampean pertama nyukuri urip. Lagi jaluk Allah ben iso mangan gitu. Ojo kok diwalik. Kayak ono beras kayak iso mangan.
Misalnya beras kayak mati be apa cara apa kan terus gampang. Jalan beras kita paringi mati. Artinya apa? Allah tetap hak disembah saat orang kelaparan karena Allah ngitungnya urip. Mulane Nabi Zakaria mau nate keliru. Nabi Zakaria kan ngendikan ya Allah kula kepengin di anak sing terusno risalah. Ya Zakaria ki iso di anak. Nah kula mun tuwek bojo kula apa jenenge cara Yogya napa? Mandul, mosok gak ada anak. Lumayan kowe jek ana lanang jek ana wedok. Waqat khalaqtu kaming qablu walam taku saya kowe tahu tak dadekno tak ora apa-apa blas. Dadi nak cara Allah ngitung Nabi Zakaria, cara Allah lho kula baleni. Nak cara Allah ngitung Nabi Zakaria iku minal adam ilal wujud. Sangka ora ana dadi wujud e iso Zakaria. Apa meneh wis ana sebab rupa-rupane lanang wedok. Paham ya, mulane Allah nak duka, Allah nak pons duka, nganggo hitungan duka ngaten. Hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am kura manusa ku tahu, Adam ku tahu. Rumanto sing saiki mlete ku tahu Adam tenan. Ahmadun sing saiki ngel-ngelo mertua tahu Adam tenan. Jadi nak cara Allah tersinggung, tahu Adam wujud ya aku iso kok terima urusan pakanan kok pertaruhno kudrohku. Ngono cara Allah tersinggung nrimo pakanan, nrimo kepen sugih mempertaruhkan kudrohku. Ya Allah anjuran kuasa tenan, kulo sing ngitung min aslihi itu mau minal adam ilal wujud. Yang bulan kalau belen-beleni. Mulane ketika wong nyangsingno Isa ora usah bapak kok pangeran. Lah Adam malah tambah bapak tambah mbok. Mulane cara Allah sederhana, inna masalah Isa indallah. Ya ora masalah Adam. Padha ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti kula mun tuwek bojo kula mandul mosok duwe anak. Jawab Allah sini, waqat khalaqtu kaming qablu walam taku. Saya aku malah tak gawe. Sedurunge kowe apa? Maksudnya minal adam. Dan nak minal adam iso apa meneh sing tau ana bentuke. Pangmun bulan balik ini. Jadi kita melogikakan Allah itu kadang pakai logika kita. Logika kita yo mau ora di duit bingung, ora di beras bingung. Padahal logika Allah ngitungnya langsung minal adam. Mulane bener salat duha setelah wa ingkana ma'duman fa ujidu mau rezeki sangka boten enten. Jenengan wujudno. Artinya sangka ora ana Allah iso wujud. Tapi kita ku gara-gara terbiasa sampai sebab mau ora ndek pekerjaan tetap mesti iso di duit. Ngawong. Lan bingung tenan akhirnya nggih. Dasar iku mau bojone sing ngamuk dasar kumpul malah bojone bingung tertekan. Akhirnya iku mau paling laris ya nggon jagongan. Bingung jagongan. Nah bojone itu reso jagungan ngadepi catelu jagungan piye. Serempet. Nah saiki bakas tauhid mone, ora usah bakas muamalah lanang wedok marang ngelu. Dadi tauhid cara Allah niku minal adam ilal wujud. Lah tauhid cara manusa itu terpengaruh hal-hal lahir. Paham ya? Inna wa sa'atan wa wa'uladu fadlin. Iyuk tinidat sing dikeutamaan duwe apian ala nasi ngatasi manusia. Wa min ru'ihya uha-ula. Bener ngalim kula. Jadi sekedar urip wis beris. Tiwa min ru'ihya uha-ula. Walakin akarana salah syurur. Kesyukuran ngenteni suka ya kemarjan. Nah cara mau urip wis iso dudat-dudat. Ku urip untung-untungan. Paham ya? Cara Allah urip wis iso dudat-dudat. Nah cara manusia kan ngenteni untuk macam-macam lagi iso syukur. Ya. Kasus doanya manusia. Wa qatilan berjuang sira kabeh fisabilillah, perang sing berjuang. Mboten membunuh mek perang benten. Kalau membunuh itu kan kita bunuh, kalau perang itu saling bunuh. Wa alamulan ngerti sira kabeh ana wa samiun alim. Saiki bakas sosial, mohon niku bakas wau bakas bojo rondo, saiki bakas perang, sakniki bakas sosial. Manti sapa za yaman allazi yuridu wa kang ngutangi ning Allah. Bi infaqi malihi fi sabilillah. Kordon kan pengutangan hasanan kang apik. Sapa sing gelem ngutangi Allah yaiku krana nopang fi sabilillah. Bi ayun fi qaulillahi azza wa jalla. Yen to nafakono sapa wong hu ing mal utawa hu ing kordon hasanan lillahi taala anti bikol bin krana jembari ati. Infaq krana Allah krana jembari ati. Faido ifahu mongko nikel-nikelno sapa Allah hu ing man hu ing kordon hasanah. Lahu manfaat kedeman atafan kelan tikel-tikelan kasiratan ingkang akeh. Sapa sing gelem ngutangi Allah kabeh ditikel-tikelno. Wa wa uti Allah ya bidu iku ngeker sapa Allah absutulan jembarno sapa Allah. Ayu wasiu tegese jembarno sapa wa ing rezeki wa ilaihi turja'un. Ini acara ilmu tasawuf Ahmadin sama nak ngaji teng
Teng tafsir Sawi wonten. Jadi istilah ini tanazulat. Jadi ini cara ilmu tasawuf, cara Imam Sawi, cara ulama-ulama sedanten. Jadi Allah di tradisi tanazulat. Tanazulat itu maknanya mentelung. Mentelung artinya itu Kang Fuadin ya. Bahasa Samawi dibawa ke bahasa bumi dengan kesopanan, itu tanazulat. Jadi kan ngeten karo Romanto, teng alam sedanten iki duwe Romanto, duwe Bah, duwe Ahmadun kabeh awake apa. Wis karuan wae apa. Tapi Allah saking sopane istilahnya sapa gelem ngutangi aku, manggal ladzi yukridu. Wah, lu kan lucu. Allah ini posisi itu Al-Mu'ti. Allah Al-Malik. Tapi bahasa lu sapa sing gelem ngutangi aku? Engko tak wales. Lu dina Allah agak perlu ngendikan ngono wong kabeh wae. Paham gak Romanto? Mulane jare wong tasawuf, menungso saking eleke. Pas ngamal yang ngerasa ngamal. Padahal duit wae Allah. Ahmadun ngekei duit uang, misalnya mangane kue ngekei iya. Padahal kue lho menungso. Padahal Allah mboten karuan sing duwe donya, sing duwe segalane istilah apa? Sapa sing ngutangi? Allah. Kaya Allah kan utang jasa kan? Paham ya? Kaya Allah ini utang jasa itu jenis tanazulat. Jadi Allah saking sopane di tradisi tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Kaya Allah sing buta. Paham ya? Mulane nak tiyang alim ya. Misalnya sakulo napa malih kados sing aran hikam, sing aran ihya. Niku nak maca Quran Lukman ya. Itu nangis teng ayat-ayat ngaten iki karo mantu. Kok iso Allah kok iso membahasakan diri diutangi? Betapa terhormatnya, betapa agungnya Allah. Wong karuan dia yang punya, yang memiliki, yang memberi, tapi istilahnya ana wong infak ning masjid dianggap utang, nganggo Allah dianggap utang. Paham ya? Ini mulane nak kiai-kiai sing alim alamah, kados kiai-kiai sing ikhlas kados zaman riyen. Jadi misalnya Kang Romanto kiai ikhlas, krungu nak ning desa Segoro Yoso iku ana wong salat. Krungu ning desa pedalaman sing akeh wong abangan saiki ana nggih masjid. Menyang krasa utang. Mulane ngendikane Nabi takhallaku bi akhlaqil laku iku di akhlak kaya akhlake Allah. Termasuk ning Romanto. Sampeyan nak wong saleh tenan. Krungu ning desa abangan kok ana wong jihad, kita kok ngrasa utang jasa. Paham ya? Mergo dekne nyebarno agama Islam. Padahal kita kan ya ora utang. Nek nak sampean wong bener ngukur ati ya kaya Allah ki ngoten niku. Hakikate Allah ora gak diutang mbek manusa. Tapi sampeyan sampean orang baik ku krasa. Kula hakon termasuk purun ngaji mbek jenengan kula ngrasa utang. Ini zaman akhir ana wong gelem ngurusi agama, termasuk Pak Madun bareng. Mulane kula sing marani. Pas sampean njuk ngaji kula malah boten purun, malah kula sing marani. Mergo niku karo mantu. Dadi wonten tradisi sunnatullah. Akhlak Allah termasuk nak di ana wong amal apik dianggap utang. Jadi sami, kita ini kan misalnya pireng Romanto, sekarang di Rian Jaya itu ada dai, dan sekarang di sana dibikin masjid. Kita kan ngerasa apa? Utang. Mereka orang sing nyebar agama Islam. Jadi itu kayak mentalnya Allah. Jadi ya kayak itu takhallaku bi akhlaqillah. Jadi itu jenis tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Ojo kaya kita ngamal sithik petidak. Masjid rono aku ora diadi. Ya iki kudu dipikir ae. Kita wae liwat beliau malah luwih gede. Lho ya nyatane masjid sing gak liwat beliau sing luwih apik kan akeh. Mulane. Lah iya gak apa-apa, kula tetep hormat tapi ojo berlebihan kan wonten Armando aturan. Ya wis dicira-cira nek tau kedegil. Jadi ngaji kelas tinggi, mau tak nak tak uang ngaji nih diwas ngaji kelas ngalim. Jadi gampang ya, jadi orang ngapain ngaji kok kue rawleh, oh ini ngaji kelas ngalim, ukurannya biar terlalu ukuran, kelas ngalim. Wah itu ibadah ada apa katiro. Wawahu dawahu yabidu wabsudu wa ilaihi turja'un. Mohon saya ganti sejarah alam taro. Untuk ganti di pasal ini jelas harus jimat ya, ganti terus atau harus jimat. Saya ganti sejarah. Alam taro ilal mal'i min bani Israil. Alam taro ana ora ningali sira ilal mal'i maring sing kelompok min bani Israil. Coba perhatikan sekelompok orang dari Bani Israil min ba'di Musa sausé kematiannya Nabi Musa. Manane delok piye zaman Nabi kan wis ra iso delok wis kliwat. Manane piye ila qissatihim maring sejarah Bani Is wa khabarihim lan ceritane Bani Israil. Lan kula sering ngomong Kang Ahmad delok sejarah. Ya mau bedane sejarah mek fikih kan ngoten karo mantoe. Nak cara fikih wong salat omong-omongan batal. Nek cara sejarah benten. Oh ternyata Nabi tahu ngalami
periode sahabat di mana nak sholat ijek omongan. Terus benten, caranya sampai nyentak benten. Nak nyentak arah sejarah kan pede, ora ngajar sholat omong-omongan. Jadi beda, rati ilmu niku beda. Iki delok sejarah. Ifqalu. Ing dalem nalikane ngucap sapa Bani Israil li nabi maring nabi. Ifqalu li nabi lahum ke Bani Israil. Wa te nabi Samuel. Iki ketok anak nabi ini rata-rata Bani Israil. Jenenge Samuel, Daniel. Jeneng Daniel keren. Kang Fatin dadi nabi Daniel, Samuel jeneng nabi Israil. Ini Pak Ariel Saroni soalnya turunan nabi. Dan Israel rata-rata turunan nabi, tapi pun sesat. Ibas, lugas no panjenengan lane maring kita, malikan ing rojo, nukotil kang perang kita, ma'aru semertane rojo fisabilillah. Buat kita ini punya pemimpin sing iso diandalo dijak perang. Sekolah dawuh sapa nabi, hal ase itu. Ana ta menawa sira kabeh ing kutiba lamun diwajibno alaikum ing atase sira kabeh apa kita lo perang Allah tu kali orang ora perang. Jadi mulai riyen nggih sami nggih. Niki sejarah Kang Ahmadin, Kang Romanto nggih. Mulai riyen tu ketika ada kekacauan, niki itibar nggih. Kula baleni malih niki itibar. Mulai dulu itu setiap ada kekacauan ya, orang tu asumsinya nggih kedatangan Ratu Adil. Paham ya? Jadi riyen itu zaman Bani Israil men kalah terus be Buktanasor kalah be ini itu. Nah gak ada nabi, gak ada kiai, pak kiai. Mbak ada tokoh yang pemersatu, yang kita nanti itu adil. Mbak muga-muga ono Ratu Adil. Mbak ngene iki ono Ratu Adil, ono Mahdi. Jadi mulai dia ini sami karo mantawe setiap ada kekacauan, kita selalu berharap ono Ratu Adil. Tapi ku keliru saja nih boten ngoten, ra perlu ngono. Sebagian kekacauan itu dari kita. Kita kabeh individu yakin gak kacau ya ora kacau. Lengge, suatu bangsa itu kan lahir dari individu. Kalau individu itu bahagia mau apa? Misalnya Kang Rumanto bahagia keluarga, Ahmad itu bahagia negara bahagia karena semua keluarga kecukupan itu. Enggak usah ngenteni SBY bener, Gus Dur bener. Jadi mulai dulu gini, jadi ketika Bani Israel mengalami kekacauan sosial, itu mereka juga matur dengan Nabi ini, aslana manikal nukotil fisabilillah. Terus jari Nabi ini, engkau nak tenan nang kowe jebule ora. Jebule sono Ratu Adil kita tetap fasik mau apa aja. Umpama saiki kita ditunggani Nabi Muhammad, tapi kita tahu kita tetap rusak, dijak perang mau. Kayak wong munafik. Wong ora usah nyalahno kiai. Mari kiai saiki ra kaya Nabi. Lah zaman Nabi ora ono munafik. Pak Marumanto itu artinya apa? Cek dipimpin Nabi lah, nak terang wong ora bener kira bener. Buktine zaman Nabi wonten mboten yang munafik. Wah ada. Dikeliru sampean gantung tokoh paham. Buktine Rasulullah mawon sing tope ngono ya ana wong munafik. Tiga iso nyalano kiai nyalano tokoh. Ya salah awakmu dhewe, hubungan mbek Allah piye? Kok mimpin umat, mimpin bojo ora idola. Wong anake ra ngidolakno kok maksa mimpin umat. Tidak pede. Anake janggal, hebate bapak undang ndi? Ono karo sing merah kuat. Wong anake ra ngidolakno kok wong liya kon ngidolakno. Wong sing jujur bener ae dadi wong. Ono nak diskusi ning pondok penyelamat umat. Umat Islam saiki wong merasa cangkem mesti mari merasa kowe. Bang, ya boleh riyen wis ana karo mantor ya. Jadi kalau ada kekacauan sosial iku aslana malikan nuqatil fisabilillah. Niki sampean waca sare ngoten. Tanta dimubihi kalimatuna. Kalau waca fisabilillah sare sebuti tanta dimukang dadi tertib. Nizam dari bahasa Arab tertib nizam. Tanta dimukang dadi tertib. Bihi kelawan malik apa kalimatuna kalimah kita. Wa narjiulan iso merujuk kita ilahi maring malik. Bahwa kita ini punya Ratu Adil yang kita ini sepakat menerima, yang kita menjadikan rujukan. Tapi jari Nabi ini ya pinter. Gua ana tenan kowe nang ora. Iki satu sih, gua presiden NU no selamat kabeh. Bareng Gus Dur sing golekno P3. Jari Muhammadiyah presiden Amin Rais ora mesti dipercaya, repot kan. Mau jari kudu militer kok zaman Barto, saiki SBY yo ngene. Iki mau jebule ora. Nek kakek angen-angen, wah intine wong kakek angen-angen. Mulane bener Nabi ini, Nabi curiga. Qala hal asaitum ing kutiba alim murtal Allah tuh kok. Ku nang kowe berjuang. Kalau ngucap sapa Bani Israil pamalana ora ana kedhe kita ala nuqatil fisabilillah. Mboten mungkin kula boten jihad. Tawakat ukhrisna temen denusir kita min diarina wa abnaina. Bisa bihim maqati. Waqat fa'ala bim dzalika kaum Jalut.
Falam aku tiba alimul kitab semangsane den wajibna alimal kitab tawallo mongko padha mengo sapa alladzina ila qalila minhum wa alim bidzalimin jebule yang gledek bareng ana pemimpine ora nurut yang gledek jebule ana pemimpine ora nurut nek nurut pemimpin sebuti karo mantu menadakan perang sampean kan ngemat BBM utawa kan ngemat pemakaian listrik mau kita mun repot jadi kita gak mungkin nurut pemimpin karena kita sudah punya mental fasik. Cara saya ngarang Bajuri ini umat Islam gak fasik ya. Kalau nurut pemimpin karuan maslahat era gelem dene nyontokne rokok. Sampeyan maca teng Imam Bajuri Syariat Takrib. Dekne ku menangi pemerintahan Mesir ngelarang rokok. Lha iku ulama iki jadi rokok niku mau. Padahal ulama itu di fatwa ketika seorang khalifah punya kebijakan sing fi ghairi maksiat tidak wajib ditaati. Cara hukum fikih ketika seorang khalifah punya kebijakan fi ghairi maksiat tidak wajib taat. Dia betul namanya elek itu fikih. Lha iku tau dijajal khalifah Mesir ku jajal wong ora oleh rokok. Iku namanya rokok padahal sing kok itu artinya apa? Wis kena nafsu hilang kabeh. Hukum hilang sedeng. Nafsu menangan nafsu. Pengirannya kalah, pemenang khalifah gitu betul. Ya kalau mau ngelarang sama tidak lirik bujoni wong tetap melanggar. Mulane dari ulama sufi, pemimpin ora GR ditaati. Lah sebuti nih Pak, pengirannya ora ditaati. Lagi mulane sampean ngaji tak bebas orang ngaji ora usah pamit. Wong sampean ora subuh kok ora pamit pengiran. Kok aku terima ngaji majib-majib no sampean teko. Sampean subuh kok pamit riyen mbek pengiran begini. Gusti kula sesuk kodok tetap aja kalau rasa pamit gimana? Enggak, ulah nek ngaji begini dia pamit. Kulo sering gojlokan mek kanca kulo. Gus, sampean wong alim ora tau tersinggung mek santri. Aku bisa tersinggung. Pengiran ora tau dipamiti. Mana kulo bebas. Aku ikang ngene kulo ora tau tamu. Kena gak nawar jan kulo amu. Nawar. Sampean ape kodok subuh pamit mek pengiran. Mboten lha ngono nek kiai dugi. Ora wajib pamit, njero kulo ora setuju. Pengiran ada rati pamit itu seluntas. Pengiran ada pamit kita terima kiai yuk kakek aturan. Tengok sing apik bojo ambek anak tuh nih hukumnya Allah ora iso dilanggar. Hakon ala muksinin terus terakhir wa alakum takibun niku eleng-eleng. Dadi ukuran di akal iku mataan bil ma'ruf bisa memperlakukan keluarga secara baik ukuran di akal. Cara Allah ampun cara manusia ora roh. Falamma kutiba alaihimul qital tawallu ila qalilan minhum wa alim bidzalimin. Terus mon saiki diterusno wa qala lahum nabiyuhum. Mereka akan mimpin ratu adil atau pemimpin adil yang bisa mempersatukan kalimat. Sekarang Allah dituruti. Wes saiki tak turuti. Inna wa qad ba'atsalakum taluta malika. Inna wa satamna wa qad ba'atsa teman-teman nugasno sapa Allah lakum maring sira kabeh taluta. Talut matikan Khalid dadi raja. Ya Allah nuruti, tapi sing dadi raja iku Talut. Lala Talut itu anak biasa. Juga ini kalau ada kekacauan sosial, kegaduhan sosial. Terus mereka ingin, bahwa kita ini dipimpin yang pemersatu. Lala, sing ditugasno Allah itu Talut, wong biasa. Bani Israel terus tersinggung, kalau ngucap so Bani Israel, anna yakun lagu mulku. Anna hali kaya apa yakun ana iku lagu kedua Talut apa al mulku. Kepemimpinan alena ngalane ngatasi kita. Mosok Talut sing mimpin kita. Wananu khalite kita wahatul berak bil mulki kelawan kerajaan mimpin Bang Talut. Mosok dipimpin gabiyo. Lianahu kerajaan Talut oleh seorang sapa Talut min sibtil mamlaka. Anak turune roh. Aja walan nubu anak turune nabi. Wa kana ana sapa Talut dabagon niku tukang syama ora iyan tukang angon. Dadi pangeran aja lucu. Mungkin pangeran senine teng mriki. Kadang gawe wong alim ora sing anak iki ya ora anake raja. Sing Gus kadang malah diadab setengah edan adol keris. Jadi kadang pengiran mulai ya, jangan pengiran seni. Jadi ngoten, jadi kadang gawe Gus ngalim, kadang Gus digawe markai. Sing orang anak ngalim ngalim, sing pengiran itu terserah ya kalau maya saya. Ini pengiran lucu. Jadi jaluk ratu adil, dibeli ratu adil orang anak rojo. Ya orang turunan nabi, walan nubuah. Orang min sibtil mamlakah ya walan nubuah. Wes ngono kere pisan, walam yuk tasaatan minal mal, berarti serah turunan Nabi kere. Kon dadi raja, dadi pangeran lucu. Ora turunan Nabi, pambarmat. Yo kere, walam yuk tasaatan minal mal. Iya, kita gue tak beri gitu. Bisa ono tahu. Pemimpin, ora turunan Nabi, ora turunan raja, ora sugih. Iku tahu.
Ini Bani Israil pemimpin Talut. Jadi gak apa-apa gue dalil. Kola sepanjang mengiran ono-ono ae. Kola Nabi lahum inna wastofa. Tapi apa iku milih sapa Allah hu ing Talut. Alaikum ngatasi sira kabeh. Ikhtaro lil mulki alaikum. Wa zadaula nambe sapa Allah. Jadi kados riyen Kang Romanto kula tak cerita sejarah. Panjen pangeran panjen ngoten mulai riyen sunah Allah nggih selang-seling. Kadang wong alim turunan kiai, Gus cara saniki. Kadang mboten turunan kiai. Dadi Hasan Basri niku alim-alime tabi'in. Niku anake Ahmad. Hasan Basri niku alim-alime tabi'in anake Ahmad. Tiang biasa. Misami, raja nggih ngoten. Wonten raja sing turunane wong saleh kaya Abu Bakar. Abu Bakar tau dadi khalifah, nasabe nggih apik dadi wong apik. Tapi kadang ya geng preman, kok Sidina Umar riyen geng pasar ukat di ketua geng tukang gelut, dia nak di duit gelut sih, jadi nak tukaran gelut totoan terus menang tuh di duit. Sidina Umar mantan geng, jadi khalifah ya apik. Terus diturunno malih zaman Salahuddin Al-Ayyubi, gambarnya aneh yang biasa, nate kopral, nate panglima terus mimpin perang salib menang. Tapi pas dipimpin wong soleh malah kacau. Ini zaman Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun tiang seneng Quran, seneng ilmu, tapi pas dipimpin malah negara kacau. Jadi mungkin mawon Indonesia pas dipimpin wong soleh kacau, dipimpin wong rapati soleh gak kacau. Mereka bocor apa niku ngukur orang itu per individu. Ini yang nggak disadari Kang Romanto ya. Kita ini punya tradisi membicarakan yang besar. Paham Kang Fadin iling-iling. Tradisi kita ini jelek sekali. Membicarakan Indonesia itu background Indonesia. Misalnya membicarakan santri, background santri gitu. Padahal cara Allah per individu itu punya hukum. Paham Kang Romanto? Per individu. Jadi misalnya kalau cara Allah itu madun punya hukum. Sebagai bapak keluarga, dia punya hukum wajib nafkah bojo, nafkah anak. Sebagai kiai dia wajib mulang. Sebagai muslim dia wajib sholat. Sebagai bangsa Indonesia dia bayar pajak. Sebagai hukum berteman dia yang nulung ditulung. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi itu ya Allah per individu gitu. Tapi kita kan suka pakai hitungan umum gitu. Misalnya hitungan umum sing tahlil NU, sing anti kuburan Muhammadiyah. Ini hitungan umum. Mulane kata ulama sing alim-alim berpendapat hitungan umum ini yang mencelakakan kita. Jadi misalnya sampean mikir kemaslahatannya Indonesia nak presidennya bener. Tuh kamu kok terus berpikir presiden, padahal zaman presiden gak bener. Keluarga sakinah nggih kathah mboten Armanto. Zaman presiden soleh, keluarga sakinah nggih kathah. Karena apa? Cara Allah hukum per individu. Mbok sak api-apike presiden, itu hanya tugasnya 5 tahun. Sampeyan dalam 5 tahun iso wae ra tau ketemu presiden pres. Berarti yang paling kamu butuhkan kan orang sekeliling kamu kan. Wes saiki ngene, kowe sedinane iso mangan krana ditulung sapa? Iso wae ditulung mertua, ditulung bojo, ditulung kanca. Per hari kita kan hanya butuh mertua, kanca, bojo. Belum tiap hari nyatane gitu loh. Tapi seakan-akan kita bisa makan kalau kebijakan pemerintah itu baik. Kan barang sing mestine harian kita ada apa-apa dan kita lakoni. Tapi seakan-akan kita besarkan dan akan menjadi masalah. Sama nggih ngoten karo Romanto. Saat kita jadi orang soleh, saat ini kita alhamdulillah gak zina, gak mateni wong. Kita masih sholat 5 waktu. Berarti kita kan sudah sholat cara Allah, karena kita ada zina, sholat 5 waktu. Tapi hanya karena kiai itu ikut di partai, ikut PDI atau ikut partai-partai gak benar, kita nyesal. Kau izin jadi santri. Kiai saya politik, santri rusak. Itu keliru sekali. Kok rusak itu apa? Selama kita ada zina, ada bunuh orang, tidak melanggar halal besar gitu. Terus kita baik-baik saja kan tidak ada apa-apa kan. Dia sendiri kan cara Allah kan. Itu cara sampeyan membayangkan si A dipengaruhi sekian sehingga ketika beliau rusak mau bayangno wong rusak. Nah cara Allah mboten. Teng TV kata berita ustaz menggauli santrinya. Seorang kiai dibakar karena santrinya hamil. Kalau sering ditakoki mahasiswa, ditakoki itu fenomena kiai apa? Wah itu bagus ya. Kok aneh Bapak, kok kamu jawab bagus. Iku nunjukno Islam itu bener. Jadi kekuatan teks samawi itu masih kuat mengalahkan kultus. Paham karo? Kudune kowe syukur. Wis ini ya, dan kiai ngambil santri ini akhirnya jatuh. Jatuh itu berarti masih bagus umat Islam. Karena masih mempercayai teks Quran azina ku haram. Padahal isine Quran, isine ke Islam ya Quran hadis ya. Nasib bahaya kan ngeten, gara-gara kiai zina, teke kok kalahno. Enggak apa-apa itu karena seorang kiai. Tek balatas lu kok. Lu kok rusak. Lu ya saat ini ngeten, cara Quran, wong kan wajib iman be Quran titik, ora ono ning gone Quran wong iman be kiai gitu. Tek Quran mengatakan zina haram, ya sudah yang melakukan zina jatuh. Berarti umat Islam masih meyakini tek itu gitu.
Tidak apa-apa itu. Loh, soal kita cemas ya, artinya kita sebagai sama-sama santri menyayangkan, tapi coba bertarung Islam rusak aja, tidak apa-apa, Islam baik-baik saja. Boleh-boleh kejadian Islam apa-apa. Iya betul. Justru sampean bangga, perasaan umat Islam masih lebih menghormati tak itu. Ya, mayoritas umat Islam masih menghormati tak. Artinya yakin betul lebih benar Qurannya dibanding kiai ini, enggak apa-apa. Tentu kan kiai ini umat Islam baik-baik saja, nyatanya langsung kiainya jatuh, umat Islam tetap yakini zina haram kan? Kan tidak apa-apa. Terus senangan itu apa juga gede, tidak apa-apa baik-baik. Coba kiai cowok Islam ya apa-apa. Kalau kemarin kalau beda dengan Ramadan, kadang gus-gus nyal kulo. Kue itu diunggah yang beda gak bakas murah. Aku di murah Islam ya apa-apa. Yang ngeruang Islam ceknya keli Quran hadis apa-apa. Cek kulo pimpin cek boten urusan. Sampai ngaji kulo. Zino tetap elek, orang ngaji kulo ora zino tetap apa kan kalau urusannya baik-baik saja, tidak ada apa-apa baik-baik saja. Wong hubungannya apa saya bisa empur. Jadi kiai itu hanya pelantara, ya. Terus pun kita ini hanya menerangkan hukumnya Allah ini ya sudah. Setelah itu orang hubungannya dengan Allah. Titik. Ka'bah mun nasibe ngoten. Ka'bah itu dihormati Allah, tapi apa nak sampean sholat Ka'bah terus Ka'bah Akbar kan tetap boten. Nggih boten, tetap Allahu Akbar sama. Kita hormat sama kiai, tetap saja kita punya hukum Allah. Hukum hormane zina ku haram, mateni wong sing gak berhak haram. Karena fakoi bojo jenenge nerantarno wong iki sama. Ketika kita punya kiai sing nerantarno bojo, ya ora panutan dalam hal itu jelas. Jadi hukumnya Allah kudu luwih kuat itu. Wong kula bulan baleni, kula sering ngomong. Jadi tidak ada apa-apa, hidup ini tidak ada apa-apa selama kita mendialekkan ya kalian Allah gitu. Nah sama dialeknya hukum adat. Seakan-akan tragedi, ono kiai kok BDI. Mau kiai kok zino, mau kiai kok aneh-aneh itu tragedi umat Islam. Itu karena kamu nganggap kiai itu besar gitu. Dia pengaruh di umat Islam. Sajanya enggak. Apa kalau kiai itu zina terus perasaannya umat Islam itu zina menjadi halal? Ini kalau tahu. Enggak kan? Berarti umat Islam masih bagus kan, lebih menghormati teks. Itu kalau Kristen tuh kitab Injil beberapa kali dirubah. Dan itu menjadi tragedi Kristen sampai sekarang. Nanti sampai kadang-kadang mau coba CD-nya coba. Irina ada yang mantan biarawati yang masuk Islam. Itu kan kitab Injil Taurat kan sering dirubah-rubah. Itu memang yang repot. Artinya kitab suci yang dirubah karena selera tokoh gitu. Kalau umat Islam itu enggak. Kitabnya suci tetap suci. Yang kadang kotor itu tokohnya. Lalu tokoh enggak apa-apa. Misalnya suatu saat aku suruh khotimah, aku enggak apa-apa. Aku ridho aja dengan apa. Kan enggak akan pengaruh pada umat Islam itu. Ini contoh termudah misalnya. Saat Gus Dur mensyariatkan kerukunan antar umat beragama dengan beliau masuk gereja, umat Islam juga baik-baik saja. Ini baik-baik saja. Saya anggap itu positif ya positif, yang anggap negatif negatif. Hanya tidak akan itu jadi syariat, Pak Hermanto. Itu bagi yang senang Gus Dur pun itu tidak akan menjadi syariat. Apa sampean karena pengidola Gus Dur, kali-kali masuk gereja ngikuti idola kita kan ya enggak juga kan? Berarti umat Islam itu baik-baik saja. Mereka tahu mana yang benar mana yang salah. Sampai di Kiai Ahmadun, di reputasi numpang mertua, apa terus jadi syariat. Berhubung Pak Yai kita kumpul mertua, maka keputusan menjadi syariat kumpul mertua. Kan tidak juga kan, orang tahu kalau kumpul mertua itu tidak sehat. Normalnya uang yang mandiri kan gitu. Sing tak gitu nih sing mandiri kan tetap berok. Jadi uang gak usah diikuti gitu. Malah kalau santri sing ngajar, mau kabeh dawuh kiai kudu diderekno, prilakune kudu diderekno. Anak kiai ini ngabung bojone aku derekno. Kan ndak orang itu bisa milah-milah itu, mana yang bisa diikuti, mana sing. Lalu kalau nanti tangleti mahasiswa, Nabi ku nakalan, anggur sing khusus jarene khususiyah. Jadi Nabi oleh dinut segala perilakunya, tapi kok ono khususiyah. Terus tak jawab ngeten. Misalnya kayak anut gue ngandani anak ambi, ya aku kan anut, nah ya gue nak ngumpul bojo, mana bukan ngumpul bojo bisa. Jadi khususnya itu lahir dengan sendirinya. Itu orang bisa menalar mana khususnya mana ya. Dan surah iso hukum berjalan sendiri karena orang itu punya nalar gitu. Tetap aja santri ini Pak Ahmadun gak ngidolan Pak Ahmadun dalam hal ekonomi. Masa umum rati mobil didolan secara materi kan enggak. Paham gak Ramadan? Oh santri itu bisa milah-milah sendiri, gak usah mbok berlebihan. Anut aku coba, urutku dan anut aku berak sama buenas benar baik-baik saja, tidak ada apa-apa hidup. Jadi GR kita, yang mari kakek nasihat GR kita, kalau umat itu baik-baik saja.
paham gitu. Jadi mulane laisa alaika bidahu walakin nawa ya dimai. Ya Allah sendiri yang akan milah-milah hidayah itu tidak kita gitu. Wah sudah, dari kiai itu kira. Bukan ada nopo baik-baik saja. Qala Nabi lahum inna wastofa wa alaikum wa zada ulan nabi sallallahu ing talut bastotan ing kejembaran fil ilmi ing dalam ilmu wal jismilan jisim. Wa kana lan ana sapa talut alama Bani Israil wong paling alim yauma idzin. Wa ajmala lan paling ganteng. Wa atamma lan paling sempurna apane hubungan akhlake. Dadi wong paling alim, paling ganteng, tapi paling ra duwe dhuwit, paling ra turunan ra. Jadi apa yo ono ae. Dadi ini kan ketok. Ada orang saat Bani Israil nggih. Talut itu orang yang enggak punya turunan nabi, ya ora turunan roh. Tapi wong paling alim, ya paling ganteng, paling sempurna. Ini soal mau sing kersane. Wa ta'ala yutimul kahumai. Karena bagi Allah ukurannya itu biasa. Kalau Allah kersa mau apa gitu kan. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai. Paham karo mantu. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai. Raja kudu turunan. Nak cara Allah ukurane biasa. Lha umpama nasab disyaratno nabi kudu turunan nabi. Nabi Adam ora ngarang iso dadi nabi. Lah Nabi Adam turunane sapa nggih? Mulane nabi tahu sengak. Nabi tahu ngendikane teng Romanto ini kisah nyata. Ora ana penyakit menular jare nabi. Bareng ngono wong Yahudi kan pinter-pinter. Wedhus sing kudisen, unta sing kudisen, dijejer unta kudisen, sing penyakitnya menular. Sing ra kudisen dadi kudisen. Terus jare Yahudi seneng, "Mat, lho iki kan unta ra kudisen, tak campur iki dadi kudisen." Berarti kan ora penyakit menular. Nah, ngendikan Nabi kan la tiara tawala hamata wala faqata. Nabi Ramadan masuk sifatnya Nabi kan sidik, amanat, tablek, fatuna kan cerdas. Ya tak akoni, iki ketularan iki, lan iki ketularan ndi? Artinya ada penyakit sing minal nawa. Lho enggak. Iki gak kudisen. Iki kudisen. Terus Nabi ketika ora ana penyakit menular, maksudnya kabeh kersane Allah dari Nabi. Wong Yahudi nyampur unta iki. Iki malah kudisen. Enggak angin dene, Mat, iki lho kudisen gara-gara ketularan iki dari Nabi. Lah iki sing nulari sapa? Mulane sekali-kali nek ana wong ngomong nasab, iku nasab kiai, mulane ngalim. Nek nasab kiai ra iso. Berarti Nabi Adam gak iso dadi nabi, mergo ora nasab. Iya lho. Jadi sekali-kali mikir indah Allah, jadi gak tanggung-tanggung, jadi langsung cara Allah. Sekali-kali ya kadang-kadang. Sekali-kali gaya ngalim.